Hey!
Iki karo goleki panitiane ngono Mas Agil. Iya no. Ayo mas.
Gubuk Asmoro lanjut. Pak Dewa Amin nggih. Luar biasa. Tapi rencangnya kok mboten derek sedanten yo, Dik. Lah nggih. Dicelok riyen nggih, Dik. Tapi jenengan ampun anu lho, ampun mboten bali lho ya. Loh, Pak Dewa setu pundi niku? Wae gek mriki malih. Thank you.
mesti telas. Ya. Saya menyelamatkan harta benda dulu. Udan Pak De berkah sampean. Alhamdulillah De, adem De. Iya. Caketan sajrone. Bapak sedikit.
sampun ye. Matur sampun. Oh, oh, oh.
iki mau yo nek lho sing masake mau yo. Oh,
papat limang lagu ya Mas. Menjelaran berpisah. Bu Mandang.